Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wadid wassalamu ala khotamin nabiyin Sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajmain la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du dumateng Bapak-bapak, ibu-ibu, sepuh, bini sepuh, sedoyo ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken, Dumata, Bapak Ketua Yayasan Pondok Pesantren Darul Istiqomah saha sedaya sesepuh ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken. Para panitia pengurus saluhan lan sedaya ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken. Hadirin hadirat Alhamdulillah muji syukur dhateng Gusti Allah kula lan panjenengan sedaya tasik diparingi wegal malih pendak setahun, dek winginane ngantos sak mangke diparingi kesempatan saged ngaos malih alhamdulillah mugi-mugi Tambahi usia oki merupakan tambahe kesaenan amin allahumma amin saderenge kita mulai ngaji niki monggo kita tawassul muga-muga lae ngaji niki dipun paringi lancar mboten enten halangan menapa-menapa dipun paringi hasil ilmu engkang manfaat amin Allahumma amin tawasul dumateng kanjeng nabi kita sebagai pembawa misi agama islam ugi poro sahabat terutama kulafa urrosidin lan para ulama-ulama salafiyah fuqaha fuqaha lan sedaya masayeh ing ingkang sedaya kala wau ilmune sampun kita serap kita damel saben dinten kangge bekal ibadah sedaya kala wau mugi-mugi dipun bales kesaenan dening Gusti Allah amin Allahumma amin terutama datang sesepuh engkang wonten kaitani pun kalian pondok kita darul istiqomah ingin menikah Mbah Sulaiman al Maghfurla Mbah Satibi al Maghfurla Mbah Sapa wa Azwajihi wa Mbah Muhammad wa Azwajihi Mbah Suhadak, Mbah sedaya para sesepuh yang kamu buatkan sakit kita sebatakan setunggal-setunggal, mugi-mugi, sedaya kalau mau, dipun bales kesainanipun dan gusti Allah, sumrambah datang kalau penjenengan. Amin. Allahumma. Amin. Para tokoh, juang darun istqomah ingkang sampun ngurumi ini kulalan panjenengan sing nalika tasik gesange cancut taliwondo oleh merjuang no pondok panjenengan sing sak pun boten saged secara dhohir dari akan kegiatan ngaji niki tapi kita yakin nge, secara mboten ketinggalan tasik saged dari akan sedaya kala wau nggih mugi-mugi kesaenanipun dipun trima dening Gusti Allah amin Allahumma amin terutama sing biasane muncul nek wayahe kegiatan saluhang ngeten niki Mbah Jasman Al Mawfurlah Mbah Ndim Li Ndim Mbah Haji Mustafa Amin Al Mawfurlah Mbah Guru Mulyono Mbah Masudi yang kan melapori. niku sampai samangke ke sakit dimanfaat no tower kanggo Mbah Wong Sak Pondok niku Mbah Jamari sing biasane tital titil resik resik teng pondok bah haji Ali sing nderek proses sagete angsal tanah sakmenten ambane niki iki ambake legawa nggih senajan sawae dituku digi pondok nggih ambake dengan rela hati nggih nderek-nderek bantu sak saget-sagete nalika tasik sugeng sedoyo kono wau muga-muga dibales kesaenan dening Gusti Allah Amin Allahumma Amin. ya rabbal alamin. Sedaya kalau wau insyaallah upama kok tasik sugeng jelas muncul, jelas tasik nderek nggih ubek kados biasane ngoten Kita yakini lan mugi-mugi kula sarta panjenengan sedaya sing tasik niki Gye. sakit to nerusakan istiqomah nerusakan semangat kados tiang-tiang sing disebutakan kalau wow Allahumma lahumul fatihah a'udhu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin amin mboten kesupan sedherek kita sedoyo santri-santri terutama santri-santri ibu-ibu Jalil Walim kathah ingkang sampun sumaring rumiyin kula lan panjenengan upama tasik sugeng kula yakin nggih rawuh teng mriki sedoyo kalawau mugi-mugi dipunparingi paringi nikmat dening Gusti Allah amin Allahumma al-fatihah auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, Malik yaumiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Lazina An'amta Alaihim, Wairil Maghdubi Alaihim, sekaligus mewakili para sesepuh terutama panitia saluha sepindah ngucappatngmah tur nuwun sangat dene atas perhatosan panjenengan rawuh panjenengan lan sedhoya kesayan panjenengan khususnya terkait kalian pelaksanaan saluhan iki pengurus namung saged ngucappaken, Jazakumullahu ahsanal jazak. Mugi-mugi kesaenan panjenengan dipun bales langkung sae dening Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Lan mbok bilih wonten kekirangan dalam hal napa kemawon, terutama mengenai tempat lan ugi sanes-sanesipun jelas kathah kekiranganipun mewakili saking seduaya kanca-kanca panitia penyelenggara nyuwun ridho panjenengan, nyuwun ngapunten dumateng panjenengan sedaya. Nggih, Bu, nggih. Nggih. Monggo sakniki langsung mawon kita awali ngaji. Niki critane tema sing diangkat niki pengukuhan tauhid dan penafsiran tawakal. Kene opo kok sing diangkat kok niku kok mengungkuhkan tauhid niki ngeten ceritane. Mergo akhir-akhir niki kita sedaya ningali ugi begitu kuatnya pengaruh yang bisa mengendorkan tauhid kita terutama melalui sosial media, elektronika baik Facebook, Twitter, WA dan lain sebagainya. Terutama kangge putra-putrine. Maka kami merasa perlu bersama-sama dengan masyarakat untuk mengukuhkan tauhid niki tujuane. Sing nomor 2 mengenai penafsiran tawakal. Sampai hari ini masih banyak yang belum paham apa makna tawakal yang sebenarnya. Apalagi mengimplementasikannya. Kadang-kadang masih kita temukan orang yang merasa sudah melakukan tawakal, merasa yang dilakukan itu tawakal padahal justru penodaan terhadap as-sunnah niku tasik kata. Kadang-kadang juga tasik wonten yang merasa apa yang dilakukan itu adalah tawakal padahal sebenarnya justru pelecehan terhadap at-tauhid. Niki subhanallah katae pol hampir setiap hari kita temukan. Lah, keranten sedaya niku wae sehingga kami menyisipkan waktu di sela-sela kesibukan garap niku kegiatan putra-putri penjenengan, ponosata nggih, sambil memberikan hadiah saya menulis buku tentang ilmu mantek dan ilmu balaghah di sela-sela itu nggih kula meno, ngoten gampangane ya. sambil nge, menulis buku kecil ya sing didamel ngaji saluhan iki insyaallah dengan saya beri judul The Manner of starting tauhid and interpreting of tawakal maknane niki nggih pengukuhan terhadap tauhid dan penafsiran terhadap tawakal sehingga dengan harapan mudah-mudahan kulolan panjenengan selalu dikuatkan tauhid dengan gusti Allah mudah-mudahan kulolan panjenengan dijadikan atau dimasukkan golongan hamba Allah yang pandai-pandai bertawakal amin Allahumma amin Niki bukune kula ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina wa maulana muhammadin khotamin nabiyin Wa ala alihi wa sohbihi ajmain amma ba'du Niki bukune kula wocok no mawon insyaallah kersane dibagi kalih panitia Jenengan pelajari tengdalemi piyambak-piyambak dinul Islam. Monggo okay. diniati Bismillah, dimantepi teping ilmu ini sakit dipahami, sakit melap, melebu. Mungkin naik kira-kira ngantuk, gian tentu mbak tambah nih, naik kira-kira pun nuwatok, gian tambah nih niki pengen cerdas, tambah nih pengen cerdas ya niki air minum dari, ge. Okay ngajinya boleh apa saja yang penting minumnya nggak nonton di pun insya Allah niku air minum sehat air minum cerdas Bon tak kawiti ingat sini adilul Islam alias agomo Islam bu agomo apa Agama Islam ini kaya koyo ondo, zaman nah, ngerti tau, ondo, ondo ini kan tingkat-tingkat nge, mungkin nomor C, nomor Loro, tingkat nomor Telu saat terusai. Eh. Agama Islam ini ku tingkat-tingkat kaya ondo, ngoten. Lah, tawakal ini termasuk salah satu tingkatannya agama Islam. Dadi termasuk salah satu dari tingkatane agama Islam niku taat, tawakal. Dadi ana taat niku nggih tangga, Islam, tangganya agama Islam. Ana maneh jenenge takwa, iku ya tangga Islam. Ana maneh jenenge taubat. Sing tangga sing paling dhuwur dhewe, undhak sing dhuwur dhewe niku jenenge taat Jadi ketika seseorang itu sudah berada di tangga yang namanya tawakal, itu artine tiang nikuau agamane wis dawur kelas Nah, niki belajar tentang tawakal. Jadi tawakal salah satu tangga, salah satu tingkatan dari es Islam. pen. Bon. Terus sak niki wis roh nek tangga niku ngoten dadi ana taat, ana takwa, ana tobat, ana tawakal. Sing dhuwur dhewe nah, apa, Bu? Tawakal. Lah tawakal iku apa niku anglepol nerangno niku. Harus ada metode enten carane enten urut-urutane. Jadi, mboten sembarang. ngel nerang noniku mungkin pramila mungkin niki digiring niku mengenai Islam tawakal termasuk salah satu tangga dari Islam jadi Islam niku merupakan kesatuan rupane yaitu ondo terus ono tangga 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 yang paling atas itu adalah tawak Allahumma sholli ala Muhammad Hmm, saiki ngaleh wis Saiki wong sing yakin nang agama Islam. Jenengan yakin to mboten nek Islam niku agama sing paling Ngapik, Agama sing paling bener niku Islam? Yakin nek pun yakin sama niku Kelebu golongan sing diarani wong mukmin. Wong napa, Bu? Muslim. Alhamdulillah. Kula terusno. <tuh> Lha terus wong mukmin kuwi kaya apa? Nek agama ning kaya andha nondhak-kondhake. Nek wong mukmin niku kaya pejabat pemerintah. Artine napa? Wong mukmin kok kaya pejabat pemerintah, artine wong mukmin kuwi duwe kedudukan, duwe makam sing beda-beda. Ana kelas kelase niku wong mukmin. Eh, jenengan raosaken. Dadi wong mukmin iki kaya pejabat tingkat ing tingkat. Ana kades. Engko dhuwure kades ana camat. Dhuwure camat ana bupati. Dhuwure bupati ana jenenge gubernur. Dhuwure gubernur ana jenenge presiden. Kabeh ku, ku ya diarani pejabat pemerintah, tapi tingkatane mboten padha. Kabeh samene akeh iki ya diarani wong mukmin, tapi tingkatane mboten pa mboten padha. Ana ya mukmin, nggih. Jenenge nggih mukmin, tapi ana mukmin sing mutiin tingkatane. Ana wong mukmin sing tawabin, ana wong mukmin sing mutakin, ana wong mukmin sing paling dhuwur munggo pejabat ngono presiden wisan iku jenenge wong mukmin sing mutawakilin yaiku wong mukmin yang pande-pande bertawakal dateng Gusti Allah. Lah niki tujuane ngaji niki menuju mutawakilin. Terus tawakal kuwi apa niku angel, niki urut-urutan, mboten kenek terus langsung dijujak. Pun wes ngilmu loro. Wong mukmin niku tetep ya padha mukmine, tapi kelas e utawa tingkate niku beda. Beda padha karo pejabat, ya padha pejabat tapi kelas ya beda-beda, ana lurah, ana camat, ana bupati ana gubernur ana presi den padha mukmine tapi tingkatane ya ora padha ana sing syukur mukmin asin ana mutiin ana tawabin ana mutakin sing paling durdhe wong mukmin sing diarani mutawak kilin wong mukmin sing nyerah diri 100% ngandalno dhateng Gusti Allah. Kula terus kelawaca kitabe niki bukune. Dadi tawakal iku salah satu maqom utawa kedudukane wong mukmin. Tawakal niku termasuk salah satu dari kedudukane wong mukmin. Bahkan tawakal iku tingkat kedudukan sing paling dhuwur. kanggoe wong sing butuh nyedak marang Gusti Allah Jadi jenengan pengen nyedak Gusti Allah tambotan nah, nek kepenin nyedak nang Gusti Allah iku mekome kulalan panjenengan iki kudu nogonone mekom sing diarani mutawawak kilin wong sing pinter masrah date Gusti Allah lha ngko carane biye, kulon njenengan selama iki wis tawakal apa urung? dan niki mungkin insya Allah temok kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa mukmin sing paling dhuwur tingkatane sing biye Mutawakilin, sing pinter masrah awake pasrah bangkoan dhateng Gusti. Innallaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutawakilin Gusti Allah cinta wong sing pinter tobat tobat iki gek nom nomen no kaya pane surahu ngene iki anggere rondo wis ya, dikenal bareng wis tuwek-tuwek tobat bareng karek golek rondo ya rondo sing tuwek <laughs> to tobat Gusti Allah cinta orang yang tobat tapi ono mana sing luwih dicintani wa yuhibbul mutawakkilin Gusti Allah sangat-sangat mencintai wong sing pinter tawakal dateng Gusti nek wong terus dicintai Allah ki lho oh bahagia. bahagiae eh. wong sing nyintai Gusti lek pengin dicintai Allah apa dadi wong sing pinter tobat, syukur-syukur nek dadi wong sing pinter tawakal dhateng Gusti Allah. Pun. Bon. Kula wacane terus bukune. Dadi tawakal iku kedudukan kang luhur banget kanggo wong mukmin. Waduh, tawakal niku tingkatan utawa kedudukan sing paling dhuwur kanggo ne wong muk tawakal iku sulit banget di arteni, lan abot banget dilakoni ini kita kitab yang ini insya Allah didum benti wajah jadi tawakal niku sulit banget di arteni. orang gerwong bisa ngarteni tawakal itu apa e terang nombor tenang gerwong ini kenyataan buat tenang gerwong sulit diartikan niku tawakal terus abot banget dilaksanakan niku tawak tawakal dengki kuatah tiang niku singgung paham tawakal akhirnya bahaya rumeng sana dewe ini tidak no tawakal padahal penodaan terhadap tauhid ngoten niku kuatah pramilo inilah salah satunya yang mendorong saya untuk menulis buku sing tentang tawakal niki merasa tanggung jawab. Pun. Dadi tawakal niku kedudukan sing luhur banget ini wong mukmin, tapi yang ngono, tawakal sulit banget diarteni, tawakal kuwi sulit banget dilakon ning muga-muga diparingi ora sulit, Allahumma wis jamune. Enget apa ge mungkin jamune? <tuh> Hmm. Nggak critane sing gawe kan terusé kula nek ndamel niku Mbah Yai mulai buka pabrik Mergawi sampai tutup niku maca Qur'an diiringi bacaan Qur'an. Wong mlebu teng pabrik kula niku ora pandang kiai, nek katik batal ne ora nggo wudhu, nanggung kadas tak tolak mentah-mentah. Apa meneh gak kiai lho. Dadi wis sampe nek minum niku wis diniati tawasul nek sing loro ngelu ya niat tamba muga-muga ngelune mar terutama nek sing rondok-rondok kethul ngombene ya niat ingsun muga-muga diparingi cer kula mawon kiai yakin kok aja sing santri ya tambah kudu ya yakin pen aku ngene iki ya ora dibayari lho ngene iki <giranya> tapi ya matur kok ngewangi melok Haji nah, aku dijadi gawekno ngene-ngene iki ambek catang ngono ya atok aku gak tengok-tengokno kotak kono kak pegel kabeh. <laughs> Dadine ya ya bales tolong menol menolong. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah artine sulit dipahami kuwi piye? tawakal wae kok sulit dipahami. Ndan. Nang bukune tak wacane artinya sulit dipahami tegese lamun ana wong kok terlalu mandang Ono wong kok terlalu mengandalkan marang asbab iku diarani sirik fit tauhid kok gedhek-gedhek no asbab niku sebab jamaah lha contone ngaten jenengan nek wetenge lapar pengen warak dahar mangan sego nggih gitu. nek wis sego terus barek lho mangan sego kuwi diarani asbab as, jenengan nek ngelak terus ngombe nek maning ngombe terus seger ilang ngelake ngombe ku diarani as Bab jenengan nek gerah nek lara nah, terus tombo ngombe jamu terus diparingi waras tombo ngombe jamu niku jenenge as nek pengen duwe duwit nyambut gawe nek nyambut gawe oleh duwit nyambut gawe ku jenenge as nek pengen pinter sinau sik ngaji sekolah nek wis ngaji sekolah terus pinter ngaji sekolah ngono kuwi diarani jenenge as pun sakniki ngeten lha nek eneng wong kok terlalu mengendalkan nanggone asbab wong iku wis jelas diarani syirik fit tauhid Menodai tauhid syirik elek syirik niku bahaya Jadi, Kulolan lan penjenengan ini, jangan terlalu mengandalkan tenggene as Baab. sirik sirik niku wis dosa sing ora disepuro Gusti Allah nah niki atas-atas ta kudunan niki dereng bakas tawakal niki nembe nembe mukot dibae jadi nek ana wong kok terlalu mengandalkan asbab iku syirik fit tauhid syirik niku ana syirik akidah ana syirik fitau khid. Dadi oleh ngucapno la ilaha illallah niku ternodai. Nah. Menjadi cacat. La ilaha illallah iku malah dadi kithing nek pancen wonge kuwi terlalu mengandalkan asbab. Lho, lak bahaya to niku. Wong la ilaha illallah kok kithing, ngono. Mergo wonge terlalu mengandalkan as asbab. jadi aja terlalu mengandalkan asbab. Tak wacone neh bukune. Misale kaya etikat. Wong lara nek gak gelem berobat ra waras. Nih, no ono nek noati ati sampeyan ana unek-unek ngono kuwi, iku jenenge wis sirik tauhid. Bahaya. Dadi aja sempek duwe wene konat, wong lara ora gelem tombo, wong loro ora gelem berobat, ora ngarah waras. Muantep yakin nek wong lara ora gelem berobat, ora ngarah waras lho. Ngoten iku nek terlalu mantep tenenan no durune ati mantep ngoten, niku cara la ilaha illallah niku wis kiting. Kok nek terlalu nemen ya ciker malean, isa sampai bungker. Lah wong nek la ilaha illallah bungker terus piye nasibe? Pun. Bon. Dadi jangan terlalu mengandalkan nggone no as bab niku ndadekno sirik fit tauhid. Niki diurut mungkin nake njok maknane apa ta tawakal kuwi? Erat hubungane kalian tauhid. Gitu. Kalau terus no wacane. Pun. Bon. Terlalu mengandalkan obat bareng wis waras, ceweke mandang yen warase saka obat mau ngono iku diarani sirik ing dalam taukid bareng wis waras tenan asale roro ngelu terus ditukokne bodrek mergo dek muni ngelu kok dijarno ae ya waras kudu ditu, tambah tambani kudu diobati lho duwe unek-unek ngoten iku lho kuwi kok biasa to ngono kuwi unek-unek ngono kuwi niku pol bahayane niku iku wis ndadekno kitinge ib iman bareng wis tuku bodrek terus waras takoki yunge lha waras pilekem ngelunem waras teko ndi ki ya waras teko bodrek mang aja ngombe budrek. budrek ya waras jatuko lho ngono kuwi lho kiting imane ngoten niku ponan pon jenenge sirik fitao khit aja gemen ngono kuwi aja gemen kuwi jenenge terlalu mengandalkan tenggene asbab iku wis menodai oleh ngucap la ilaha illallah masa saman waca nyerempeng dah ya tetep kiting cara dipoto disuting ngono la ilaha illallah saman ki kiting wisan nek terlalu mengandalkan asbab Lah, wong kok ora gelem ngaji ra sekolah ya goblok ra arah pinter lho umum ta ngono kuwi ketok eh, enak radi nek radi angen-angen nganggo akidah tauhid ya bener omongan ngono kuwi wong kok mau ngaji mas sekolah ya mesti goblok ra arah pinter lho ngoten iku lho nek mandus ndak ati duwe etikat ngono tenan ciker la ilaha illallah wisan lho ciker lho lha nek lha sing dimaksud sulit niku sing dimaksud sulit memahami tawakal nggih ngoten niku jangan terlalu mengandalkan nonggone as asbab mulane aku nek ening bocah randokno akal ra patek gelem sinau yo tak seneni tapi yo ra nemen-nemen kok ndak kelebu nanggone terlalu mengandalkan as asbab tapi mungkin nek orang sinau ya neni. Nah, mungkin terus lah, sulit tenanan mungkin jenengan lagi iso oh tiba sulit tenanan memaknai tawakal niku sulit nah, kalau terus no, buku ini tak nah. jadi terlalu mengandalkan obat bareng wis waras mandang yen warase saking obat mau ngono iku syirik ing dalam tauhite sakwang sulit, unene teng lamun ana wong lara banjur males berobat moh ikhtiar belas Ngonoiku iku ya marang sunnah rasul Ngonoiku iku ya menodai syariat Islam ya menodai tauhid lho lak repot to nek terlalu mengandalkan asbab niku ya ciker imane diarani sirik tauhid Tapi nek terus moh same sakali wis ora gelem ikhtiar Loro, kok katik tombe barang Loro, ngono ya takdire Gusti Allah jere wong kuwi kudu Allah ya wis meneng ae perlu ikhtiar ki ya batal ora nang gawene ngoten niku ya bahaya isa uga ndadekno kufur mergo ngono kuwi menodhai sunah rasul Menodai Al-Qur'an, menodhai Islam. Merga menganjurkan nek lara tamba, nek pengen pinter bela belajar. Nah, niki. Lah niki. Eh, repot sakit terus piye? Ngepeke dipek sing -endih. Terlalu mengandalkan Nek asbab iki ya ndadekno cikre taukit. Tapi kok nek wis nolak sama sekali orang gadek asbab ya berarti membangkang nggone sunnah rasul menudai syariat is oh enggak ngel tapi mengke insyaallah temok diwaca male Allahumma sholli ala Muhammad ben. Kalau terus no kau, Tapi sawang sulih lamun ana wong loro, banjur males berobat, moh ikhtiar blas, bodho, yo moh belajar blas, Namun ngandelno. Nah, nek Gusti Allah ngersakno pinter yo pinter Dewi, Nek Gusti Allah ngersakno waras yo waras Dewi, Raning ning gawene kate ikhtiar ngene ngene. Masih yo ikhtiaro sampe pekok Nek Allah ora ngersakno, ha yo tetep rang arah. iso pinter angger iso waras. Ora ana ikhtiar ngono kuwi. Subhanallah. Ngono niku padha karo idek-idek Al-Qur'an, padha karo nungkaki sunah ra ya elek. Lah iki ngin mapane piye? Mergo menolak ikhtiar, nganggep yen ikhtiar iku batil muspra ora ana gawene. Padahal Qur'an ngandani nek ikhtiar wajib. Lah kok dianggep muspra ora ana gawe? Pun bon. kalau jadi wong kang nganggep asbab itu segala galanya asbab itu menentukan ngono iku berarti wong mawis berubah akali wong mawis rusak fungsi akali lan wis ambles alias tenggelam dalam samudra kebodohan jadi neneng wong kok nati yang angen pokoknya segala galanya kuih karek sebab yang menentukan itu sebab iso pinter nek belajar iso waras nek gelem dewe tombo dan sebagainya iso sugeh nek panten gelem sergep mergawi ngono kuwi nek mbok mantepi terlalu mantep nang hati, ati mbok andel non ngono subhanallah iku menunjukkan fungsi akalnya ini sudah berubah fungsi akalnya niku wis mboten berguna akal sehat ini ku dianggap wis mati lu kak repot to repot ini mungkin temok mulai nih tentang metode nih tentang Imam siri walhasil terus ane nyata akan makna tawakal sing bisa cocok karo tuntutan tauhid nyata akan makna tawakal sing bisa cocok karo maksudnya Al-Quran hadis cocok ro karepe sarak iku anil banget. Ngelepol. Eh, Ora ana kang bisa mbukak marang kesamaran mau kejaba wong kang meripat atine wis diboboki dening Gusti Allah, wis ditambani disalepi dening Gusti Allah kelawan nganggo Anwarul Haqiq utawa Nurul Haqiqah. dadi wong sing isa ningali ngraosaken apa meneh nerangno tawakal kanthi gamblang niku betul betul langka hanya orang-orang yang mata hatinya sudah diboboki dening Gusti Allah nganggo bobok sing jenenge nur haqiqah jadi masuk kiai gede sapiro alime nek mata hatinya niki dereng diboboki kali Allah nganggo nurul hakekoh tetap orang ngarah ison rangno kanthi jelenteh mengenai tentang tawakkal boten saget dan nah, niki Pramilo mungkin Imam Ghazali ngekai anak metode nih sing supaya sing nerangno nggih paham, jenengan sing diterangno ya paham, enten urut-urutane. Kula terusna kula waca maneh. Pun. Ora ana kang bisa mbukak marang kesamaran mau, kejaba wong kang pripat atine wis diboboki dening Gusti Allah nganggo salet Anwarul Haqaik utawa Nur Haqiqah. mongko wong mau bisa ningali bisa nyata no manjur bisa ngucap no lan bisa nerang no kanti gamblang opo sejati kang dimaksud dening tawakal mau jadi insya Allah lek benjing jenengan kok wis paham tiba tawakal ku apa ku cekto Nek ati jenengan wis diboboi wis dimelekakan dening gusti Allah muga-muga Allahumma amin Nek, saat ini di reng-reng, di reng-reng, Kulau nge di kondo, kondo tentang tawakal ini kenapa? Ini nama-nama kodimah. Nek, benjing pun, kulo paham, Jenengan nge, di paham, Oh, tiba-tiba e tawakal ini nge-niki, Kaitan ini nge-niki, Nek, wis wolong dino melok rutin ini, Salah paham. Nek, paham, kisrak ini dibantah, Wis mesti, wis jelas, Mata hati penjenengan pun dibuka, Kaleh gusti, Allah, wes termasuk orang istimewa. Apakah orang yang hadir semua ini akan bisa mawon, Allahumma, Amin. Soal ini ku tanda, salah satu tanda diantara tanda-tanda waline gusti Allah yaitu ketika seseorang hatinya bisa melihat, bisa merasakan, dan mengartikan makna tawak. kal ndeloke wali iki ngono ning sumpen nek wis paham tenan krasa ora usah aku sak wis wali lho tenggom mbetno tapi apa ma kandha ya ora apa-apa wong kandha ae sing ora pi ujub takap Bur. nek kandhane ki krana saking bungae alhamdulillah aku melok pondok kilat saya aku paham cetha opo kaitane tawakal karo tauhid wis nek ngono ngene nek ndelok keterangane wis termasuk hati sing diresiki dening Gusti Allah nek niate ngono kuwi rapopo sing gak oleh kuwi sing wajib sing gak oleh kuwi ri Ria nek kondo kondo wes wali aku ki termasuk yorondok rondo cili indah wes wali nek ngono to ora apa. Allah masya Allah Muhammad. Di terus no tak wacone buku cilik mawon. Mula sangka iku, supaya bisa urut, bisa cerdo, bisa gamblang, keterangan maknane tawakal perlu dikawiti mbakas tentang fadhilah tawakal banjur digathokake karo bakas maknane tauhid terus situasilan kondisi kondisine tawakal banjur praktekke tawakal insyaallah nek diurut kaya ngono koko bakal jelenteh lan gamblang apa sejatine maknane tawakal lan maknane tauhid singing sak benere jadi kudu sabar wolung dina merga enten urut-uruutane jadi ada cara ada metode yang harus dilakukan supaya kulalan panjenengan iso ceto lahir batin tibae tauhid kuyapo sehari-hari Ki aku wisberttauhid po durung. Tibae tawakal iku apa? Sahari-hari iki aku wis tawakal apa durung? Insyaallah butuh waktu rutin 8 dino. Niki mengken megah urut, nek gak ya ya roh. Engko ya paling ya tenggoe aku iki wis padahal mbendina ijek sirik. Naudzubillah min. Aku iki wis tawakal padahal mbendina justru menodhai sunnah Rasul. Nah niki kudus sabar. Allahumma sholli ala Muhammad. Nun, tak tresno neh bukune tak waca sakithik. Kawitan ki rodok suwe, sesuk sediluk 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 terus mbek ngguri wayahe kataman ya rodok su. Ora popo, sabar to Sabar. Nun. Jadi, urut-urutane nek nerangno tawakal, nek nerangno tauhid supaya iso jlentheh iso cetha niku urut-urutane pertama kudu nerangno tentang fadilah e tawakal dhisik. Nah, nek wis mungkin terus digathukno karo tauhid. Nek wis ngoten terus digathukno karo apa to? Maknane tawakal, hakikate tawakal kuwi terus praktek ke pie nek ngoten nembe pelek terkait antara ne tawakal kali tahu oke, jadi wali nih gusti Allah wes gak kena dibantah wali tenanan orang kok wali walian bon Allah sholli ala Muhammad nah saya ayo dikawiti pertama terus gunane tawakal kuyopo Fadilai tawakal ni kudus pundi. Nah, dipirangkan gak? Fadilai se, engkau pun kata, walong dino suwe kok. Surat Al Maidah ayat telulikur. Audo bilahi mina syaitoni rojim. Wa ala Allahi fatawakalu ingkun mukminin iki monggo diarteni sing secara ilmu nek menurut ilmu balaghah balaghah ben contoh mendahulukan lafal wa alallahi terus ndekek lafal in kuntum mukminin iki nek cara balaghah iki diarani tembunge diarani tembung insa tapi duwe faedah jenenge faedah tahdid tahdid niku ngeten? Wa'alallahi ing Gusti Allah fatawakkal umangka ngandel nuwasiro. Saman ngerti mengandalkan atau mboten? jadi dikonkon mengandalkan sinten kula jenengan Mengandalkan dhateng Gusti terus teng ditutup ingkuntum kuntum mukminin. Ing konto mlamun ana sapa sira kabeh iku mukminin, pira-pira wong kang iman. Berarti lha niki nek mengandalkan sak liyane Gusti Allah aja rumangsa so wis beriman. Niku cara bala gue. Jadi Dadi kan ngeten. Nek awakmu mengandalkan mengandalkan nang Gusti Allah Nek nyoto-nyoto awakmu iman ngunukui. Nah, nah, ini artinya tersebut. Berarti nek nyoto-nyoto kulon iki iman Mesti nek ngandal naku ya. namung ngandal no datang gusti Allah. Lah nek orang iso ngandal no datang gusti Allah. Berarti ya orang wani-wani ngakui. iman. Merga cirine wong iman kuwi selalu mengandalkan dhateng Gusti. Oh. Niku artine waalallahi fatawakkalu in kuntum mukminin. Berarti nek mengandalkan sak Allah, aja rumangsa iman. Pramila, monggo kita buang jauh-jauh rasa mengandalkan sak liyane Gusti mengandalkan harta jangan betul oleh ndak ora klebu wong sing i iman nabrak menodai tauhid mengandalkan jabatan mengandalkan kesaktian mengandalkan apa saja sa'liane gusti Allah menodai tauhid mengandalkan nopo mawon sa'liane gusti Allah berarti ingkuntum Kalau memang Anda iman, jelas Anda tidak akan pernah mau mengandalkan sa'liani Gusti Allah. Medeni loiki iki, medeni. Ojo geman mengandalkan liyane Gusti. saktiyo koyopo Gagal kaya apa? Ganteng kaya apa? Sing kenek diandalno hanya satu Allah nek kapan orang ngono masih perlu dipertanyakan tentang imane. Paham nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Saat ini kula tak maca surat Ibrahim ayat 12. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Wa ala Allahi lan Gusti Allah falyatawakkal mongko becik utawa wajib tawakal lamen iku lam amar sapa mutawakilun mutawakkilun piro pira wong kang tawakal iki nek cara ilmu balago mengulang kata tawakal disambungkan antara predikat dan subjek ya tawakal niku predikat wong santri mutawakkilun niku subjek antara predikat dan subjeknya dijadikan satu kata yang sama niku nek coro ilmu balagoe ngoten niku duwe paedah jenenge paedah ifrod arti ini apa? wa'alallahi falyatawak kalil mutawak kilun itu arti ini ngerti kalau arti ini tawakal utawa pasrah diri mengandalkan itu hanya boleh kepada Allah saja tidak boleh kepada yang lain jadi ini jenengan butuh ngandal no. ini mau kena sitok no. hanya boleh satu saja mengandalkan datang gusti Allah Pun ini ngoten pasrah diri mengandalkan itu hanya boleh kepada Allah saja tidak dibenarkan sama sekali mengandalkan nok liyane gusti Allah niku jenenge paedah ifrat darbelawa. Dadi wis kira-kira ngandalno ngono ya wis sing dibenerno maksito ngandalno Allah. Kate ene ngandalno wah anakku ki lho dadi sirsan misale. Wah, pakku ki lho dadi kiai. Lah, lah, lah. Wis, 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 wis. Ciker. Tau kite dadi cik ciker. Nauzubillah min Dadi tengriki wa alaloi fal mutawakilun arti Tawakal, pasrah diri, mengandalkan itu hanya boleh kepada Allah saja. Salah kalau tawakal itu ditujukan kepada selain Gusti Allah. Ikut jenenge paedah ifrat pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes aja dik ngandalno suwuke Mbah Yai, wis aja tek ngandalno apa ae pokoke wis aja tek ngandalno cerdase ngandalno nang Allah tok nek ening wong butuh ngandalno kuwi kenek tapi ngandalno Allah aja sampe ngandalno sak liyane Gusti lha ne bahaya bahayane mboten cilik niku bahayane niku kelebu syirik tau khid naudzubillah min zalik Kalau tidak mau coba surat at-tolak ayat 3 Wama iya tawakkal ala Allahi fahuwa khasbuh. Waman sapane wong ya tawakkal kang lamun. Ngendalno sopokmen ala Allahi ingatasi Allah. Fahuwa mongko utawi gusti Allah. Iku khasbuhu dat kang nyukupi eman. Iki nek cara il, ilmu alat diarani jenenge syarat masyrut. Kula waca teng kalau Allah yang siap mencukupi, maka apa yang kita ragukan? Kalau Allah yang menjadi backing kita, maka siapa yang kita takuti? Nah, niku maknane. Jadi wa may 'ala Allah fahuwa hasbuh sopo yang mengandalkan sopo yang tawakal nang Allah maka Allah akan mencukupinya maka Allah siap menjadi backingnya saniki jangan dia Lah nek uang terus di backingi kali Allah siapa yang ditakuti siapa yang dikhawatirkan ketika yang menjadi backing kita ini Allah jelas di dunia tidak ada apapun yang kita takuti tidak ada apapun yang kita khawatirkan selama Allah yang menjadi backing kita niku sing dimaksud no ayat wa may ala Allah fahuwa khas Bu. nek sampean di backingi karo mertuane wae eh, mertua sampean ya iso gering iso watuk iso mati di backingi karo presiden presiden ya iso lilinu dengkule nggih napa tapi kalau Allah yang backing kita, sinten, kira-kira sing ngalah ngalahno. Mboten on, lah niku. Jadi kalau ingin kita jaya, kalau ingin kita berhasil, sukses, jaya selama lamanya, tidak ada cara lain yang benar dan menjamin kecuali satu, jadikan Allah sebagai backing kita pasrahkan diri kita andalkanlah Allah jangan selain Allah Allah masyarakat Allah Muhammad pengen samen dadi wong sing jaya selama-lamanya orang yang sing wani ganggu sampean setan rawani ganggu demit rawani ganggu sopoy rawani ganggu bahkan malaikat pun di neraka tidak berani mengganggu nek pancen pengin ngono gampang carane jadikan backing sampeyan satu-satunya hanyalah Gusti Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbu. Mulanya kalau kula nalika tasih enom, hobi kula niku kan bela diri pencak silat. Niku salah satu di antara wejangane guru kula. Cung gampangane ngoten. Nek kowe wis jurus iki, jurus iki, langkah iki, ana sing sitok goleki dhewe, jurus tawakal. Carane piye, Mas, nek goleki? Kulo dikanani ngene ngene ngene, engko temok gurune teko ngene. Nggih saestu bisa dinyatakan. Nah, cocok kuwi. tidak ada backing sing kira-kira menjamin kita menjadi jaya selama-lamanya. kecuali Allah Subhanahu Wae aja so ngandelno sapa-sapa, ngandelno dhuwit. Kuwi iso dhuwit entek bang, kerut ya iso. Tapi ne, Gusti Allah akan jaya lamanya Iki urung ra tibak ing mengandalkan Allah tawakal kuwi kepriye carane? Apa artine urung iki? Ora njok kok dikon urut mbik Urut, Bun. Allahumma shalli ala Muhammad. tak waca meneh surat Ali Imran ayat 1 seket songo inna allaha yuhibbul mutawakilin ini ada cara balaga diharani kalam ingkari inna allaha saat gusti Allah iku yuhibbu cinta sopa Allah cinta al mutawakilin yang wong kang selalu mengandalkan gusti cinta. Mengapa cinta ini dipahami? Inna Allah Sesungguhnya Allah cinta orang-orang yang ahli tawak. bayangno no. Kalau waktu ini artinya orang yang cinta pasti akan menjaga. Kalau Allah cinta kepada orang yang tawakal, pasti Allah akan selalu menjaga orang yang tawakal. Orang cinta akan selalu memperhatikan. Gak apa enggak? Kalau Allah cinta kepada orang tawakal, artinya Allah akan selalu memperhatikan orang yang tawak. Andalkan Allah, kamu akan selalu diperhatikan. Orang cinta akan selalu melindungi. Gak apa enggak? Ini orang di bojo, bojo ini di kampung orang kira-kira. Saman di bojo, bojo ini saman dihanan ini saman celatu. Orang cinta pasti melindungi. Yuhibbul mutawakilin. Kalau Allah menyatakan cinta kepada orang yang tawakal. Maka secara langsung maupun tidak langsung. Allah akan selalu melindungi orang yang tawak. Bagaimana? Alangkah indahnya. Alangkah bahagianya. Orang yang dilindungi oleh gusti. di setan Apameneh lianeh setan ketok yata merawak diyong setan ngera ketok rawak. Menggoh, niku cinta, kula terus nomamon, tengriki maleh. Orang yang cinta, dia akan selalu ingin membahagiakan. Gih nopong, gih. Sama na cinta bucu sama na pingin nyeneng na bucu terus, tok. Kangilan-kangilan, golek dos-dosa na direwangi, tok. Nah, orang yang cinta akan selalu berusaha membahagiakan yang dicintai. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah menyatakan cinta kepada orang yang tawakal. Artinya, Allah akan selalu membahagiakan orang-orang yang pandai tawakal. Subhanallah, wong sing tawakal sungguh mulianya. Sungguh bahagianya langkah beruntungnya orang yang dicintai Allah dan dia adalah orang-orang yang tawak tawakal mugumku tidak wong tawakal Allahumma sungguh mulia sekali orang yang dicintai Allah sungguh beruntung orang yang dicintai Allah dia adalah orang-orang yang tawakal kepada Sallallahu ala yasin ahmad hadil amin Ala yasin ahmad hadil amin Alihil mukarrabin bihi wa tabi'in wa alihi mukorrobin habi wa tabiin bu nggih nek ngantos tambane minum dari kalau tak waca malih surat az-zumar ayat 36 alallahu bikafin abdah niki nek cara ilmu balaghah ilmu maani Alaisa anata ora ana sapa Allah Gusti Allah ora ana iku bi kafin zat kang nyukupi abtahu engkaulane Allah Nah iki bentuk kalam me diarani kalam insa Paedahe talabut tasdik ma'altizam wa tauhid Nah niki paedahe nek cara ilmu balaga talabut tasdik ma'al ilzam ma'at taukid utawa wa'at taukid artine apa Allah <tuh> bikafin abdah <tuh> artine wis mesti ora ana saliyane Allah sing bisa nyukupi wis mesti ora ana saliyane Gusti Allah sing kena diandalno niku maknane dadi wis mesti ra ono, saliane Gusti Allah niku al no. no. Allah. No. Sa Allah sing saged nyukupi wis mesti gak ana saliane Gusti Allah niku sing kenek diandalno niku jenenge faedah ta labut tasdik ma'al ilzam wa tawqit dadi wis gak ana wis percumeh aja geman ngandhane liyane Allah pokoke wis ora ana saliane Gusti Allah kuwi sing kenek diandalno kuwi alaissallahu bikafin abdah. Allah masya Allah Muhammad. Oh, jadi artinya wes mesti orang no sakliane Allah sing bisa nyukupi, wes mesti orang no sakliane Allah sing bisa diandal no orang no kecoba namung gusti. Jadi orang ono wong golek backing sakliane Allah. Banjur ora percaya, ora gelem ngandel no marang Allah, eko artine wong mang ora percaya kalih Al-Qur'an. Mergo Al-Qur'ane wis kandha-kandha sing unine alaissallahu bikafin abdah. Wis mesti ra ono sing kenek diandhalno kejaba Allah. Dadak ana wong iki gelem ngandelno liyane Allah, ora patep mentep karo jaminane Allah, wong iku berarti langsung utawa tidak langsung orang ngandel kalih ayat Al-Qur'an. Lah iku ya bahayane ya gedhe. Pokoke wis ati-ati pokoke. Aja sampai menodhai tauhid, aja sampai sirik tauhid dengan mengandalkan sak liyane Gusti. Kula tak maca malih surat Al-Anfal ayat 49. wa man yata wakal ala Allahi, fa'inna Allah azizun hakim. Wa man sapani wong yata wakal kang lamun, ngandal na sopomen, ala Allahi ingatasi gusti Allah, fa'inna Allaha sak temeni Allah, iku azizun zat kang maha menang, hakimun tur zat kang maha bijak. Menurut ilmu balaghah, kalam ini diarani kalam ingkari. Bon. menurut ilmu balaghah, artine piye nek secara balaghah? Ngeten artine wa mayyatawakkal niku. Aja kuwatir, wong sing ngandel no Gusti Allah gak ngarah kecewa, gak ngarah kalah, sak temene Allah zat kang maha menang, zat kang maha bijaksana. Niku artine secara balagoh. Pun. Bon. kalau boleh ini maknanya ayat ini surat al-anfal ayat patang pulau songo ojo kuatir wong sing ngandal gusti Allah orang arah kecewa orang kalah mergo sak Allah kui zat kang moho menang zat kang moho bi upama <tuh> gusti Allah mau menang toh alah alah orang kena diandal no nek menang tok urung kene diandhal no mergo menang nek ora cerdas Macan ceritane ya kalah karo kan sel nggih ta mulane Gusti Allah ora sekedar azizun maha menang tapi juga ditambah dilengkapi disempurnakan hakimun wis maha menang Katik maha bijak wis maha macan nggo menangan kan mak katik mahar kancil pisan dalam tandaku tebo nek menang tok ngene rung patek nek diandalno mergo macan ya kalah karo kan lha kuwi maha menang katik mahabi jak sapa sing kira-kira iso ngalahno Sapa sing kira-kira isa minteri ora ana sing isa ngalahno, ora ana sing isa minteri mergo sifat azizun, maha menang, hakimun tur mahabi. Cak, Lha, terus nek wis kuwi sing dadi backing kula panjenengan, terus Sopo sing gak aman? Sopo sing gak merasa aman? Mboten enten. Nah niki niki nek sing digawe andalan niku Gusti Gusti Allah. Tengriki kula so. Menang tok. Nah. Tasik kenek dibodohi. Buktine ceritane macan kalah karo kancil. Tapi Gusti Allah ora menang tok, ya maha menang, ya maha bijak. tetila mon Gusti Allah feedbacki sapa wae mesti sing dibekengi kuwi dijamin 100% menang, ya dijamin 100% aman. Mergo ya ora kena dikalahno, ora kena dipinter, dipinteri. Kuat, ora bisa dikalahno. Cerdas, ora bisa ditipu niku Allah Subhanahu wa taala. Wis ngandelno sinten sakniki? nek di opo pon di masalah opo, -opo ngandal no jangan terlalu mengandalkan selain gusti orang kate terlalu mengandalkan saja tidak boleh karena hanya Allah yang boleh diandal diandalkan terakhir ini isi kesimpulannya teman saiki terus bagaimana nasibnya orang yang mengandalkan saliane Allah biaya nasibnya sing ngandelno sak liyane Allah. Bagaimana orang yang mengandalkan selain Allah? Teng dijawab no kuning ngene, pasti akan kecewa. Wong sing mengandalno sak liyane Allah pasti akan menyesal. Nggih napa nggih? Karena apa? Karena sak liyane Allah kuwi ora iso apa Tak berdaya. Sak Allah kuwi mboten saged nopo napa Saliane Allah iku tidak berdaya. Dadi wong sing mengandalkan saliane Allah mesti dheweke akan kecewa, mesti dheweke akan menye menyesal. Contone napa? Teng riki kula waca bukune, Firaun yang sesakti itu ternyata Firaun juga mati. Fir'aun itu sakti ini luar biasa wong didudingi itu mati we. mati Niku Fir mulane perang karo Nabi Musa Nabi Musa gak tahu bisa so ngalah no sampai ratusan kali perang kalah terus padahal Nabi Musa we, saking jadu ke Fir tapi namanya liyane Allah walaupun Fir'aun sejaduk itu akhirnya mati juga lah apa menesing diandal no kiro kiro sakni sore peron ngonai ada apanya wong peron ugi pa pecah korun yang sekaya itu akhirnya juga tenggelam ditelan bumi korun niku juga orang terima kaya pak anies surahu di negara-negara setiap negara di atas bumi raya ini dua kekayaan No Indonesia, no Malaysia, no negara ndi pokoke di atas bumi, permukaan bumi iki. Setiap negara di permukaan bumi, di sana, bang manapun saja itu, no kono niku enten dunyane. Tengriko niku ana modal e, ana duwite, TV. sinten iku kor korun, wis gak bisa dibandingi sakae. Niku korp. korun tapi korun akhirnya juga tenggelam di telan bumi di pangan di untal bumi sak dunia ini lah terus yang ngandal nih kira-kira mau mertuane lah mertua main bek korun orang yang sak sembute Ora kena mbak andal no apa yang andal no korun sing koyong ono si ambles no bum. bumi Ayo ape ngandelno sapa? Ini bukti bahwa tidak ada yang bisa diandalkan kecuali hanyalah Gusti Gusti Allah Dajjal. Allah Allah Allah. Satinepol dajal niku. Aja meneh wong sing wis mati pirang-pirang atus tahun, maesane wis enten iki dikeruwek ngene sebul. urip sak kuburan nglumber klon jengenge urip kabeh. Dicithe si mati kabeh disebul meneh. Bu hurip kabeh kabe ngawi iso ngawin roko iso niku jenengi dap tapi despunti nasi akhirnya Dajjal juga mati binasa dipeting oleh Nabi Musa dikempet dipetingin oleh kaok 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 dap ayo terus mau siapa lagi yang diandalkan tidak dap hanya Allah satu-satunya yang bisa diandalkan dan menjamin kelolaan panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes mbok contohno sapa ae. Dadi aja sampai kula jenengan iki duwe mengandalkan mengandalkan obat, mengandalkan uang, mengandalkan dukun, mengandalkan dokter, mengandalkan jabatan, mengandalkan teman, mengandalkan gengsi, mengandalkan golongan. Wes kecewa semua. Yang paling beruntung dan tetap jaya selamanya hanya satu mereka orang-orang yang hanya mengandalkan kepada Allah saja. Paham gak? Allah masya Allah Muhammad mergo opo kok ngono? Jawab! Teng ditulis karena segala kekuatan, segala kehebatan, segala kesaktian hanyalah milik Allah saja. Paham deh Allah ma sholli ala Muhammad. Harta, tahta, jabatan, kekuasaan, kesaktian, keagungan, semua tak mampu berdaya apa-apa kalau tidak diridhoi oleh Gusti Allah tengrikian tentu tapi sayang seribu sayang orang-orang munafik tidak memahami tentang itu semua sehingga mereka masih saja mengandalkan selain Allah maka artinya siapapun orangnya yang mengandalkan selain Allah mau atau tidak mau dikatakan Pasti dia itu masih punya sifat atau penyakit yang namanya nifak. Orang munafik. Jadi orang ini mengandalkan saliannya Allah. Sadar maupun tidak sadar. Dia itu masih muna, munafik. Tauhidnya masih ciker. Tauhidnya masih gueng. Itu namanya masih sirik di dalam tauh. ket wis no Gusti Allah tok. Lho iki engko cek urung ana tok. Lah nek ana napa oleh njaluk donga, njaluk syarat nanggone no, Pakne Surahhu. Lho, angel engko iki cek diwolak Mulane butuh wektu 8 dina. Ada metode, ana urut-urutane. Sampai kikuwu diterangno, tidak semua orang bisa menjelentehkan tentang makna tawakal terkait dengan penodaan tauket kecuali orang yang mata hatinya we diboboi denning Gusti Allah dengan Nurul hake kalau kareknerus non Irokno Imam Ghazali dengan metode Insya Allah mungkindu Yo ikiyo paham ceuh tiba tawakal kupiye selama iki akuis tawakalto durung tibae tauhid kiye selama iki aku iki wisberttauhidd apa justru sebaliknya tukang sirik ini Insya Allah hanya bisa terjawab setelah mengikuti delapan hari Allahumma Amin. Mereka enten metode nih, enten urut-urutan yang Bon, terus apa maknanya tawakal? Apa hakekoi tawakal? Nah ini, niki sedaya insya Allah dibakas pada episode selanjutnya. Binjing canda eopo, canda eopo, mugo mugo, kulon jenengan, diparingi waras sehat, nggih diparingi sempat, sakit akan niki sampai utuh, sampai tamat sampai katam bolong dino insya allah mungkin kalau yakin semua yang hadir ini akan bisa menerima akan paham memandang dengan jelas memahami dengan ceto apa sebenarnya itu tauhid bagaimana itu tawakal. Samaan tenang nonggoni dewi dewi ojo mingkat kalau tak dungo ya. Tunggu niki sing kanggo matri ngelebok no ilmu ngelebok no tawakal mandes no tau alfatika. Ar-Rahman rahim Malik Yaumiddin Iyaka na'buduwa iyaka nasta'in Ihdina suratul mustaqim Suratul ladhina an'amta alaihim Wa Wairil ma'udubi alaihim Waladhalin amin Bismillahirrahmanirrahim Allahumma Ya Aliyu Ya Azim Ya Halimu Ya Alim Anta Robbi Wa ilmuka khasbi Fa ni'mal robbu robbi Wa ni'mal khasbu khasbi Tan suru wa antal azizu rohim Nas alukal ismata fil harokat Wasakanat Wal kalimat Wal irodat Wal khotorot, Minasyukuk wadunun wal awham asa lil kulub an mutola atil guyub fakodib tulial mukminuna wazul zilu zil jalan syadida wa idh yakulul munafiku nawaladina fi kulubihim marodum mawadana allahu wa rasuluhu illa gurura punya Fa bitna Fa bitna Faab bitna wansurna washir lana hadalbaro kam masa hortalbaroli Musa wasah horta Narrooli Iburohim wasak hortal jibalali Wasah hortal jibalali Daud wasak horta Rika wasyaati Nawaljininali Sulaiman wasakhirlanna Kulla Barin wala kafil arddi wasama yang Walmulki wal malakut wabaratunnya wal axioh wasahir la nakul lasshayi, wasakhir la nakul lasshayi, wasahhir la naqu lassha. ia membiatihi malaku tukunlisshahi kaafhaya insod. Kaafhaya insod kaafhaya insod. انصرنا فانك خير الناصرين وافتح لنا فانك خير الفاتحين واغفر لنا فانك خير الغافرين وارحمنا فانك خير الراحمين وارزقنا فانك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين Robban filanaban wakafir anna saya atina wattawafana maal Abbror Allahumaarinal hako haqa warzugnatiba ah, wa arinal Baila batila, batila warzugnatina Allahumma inna alazikq rikawa syukrik wajahal nabi rahhmatiktika fi ibadi kassholihin Robbanang Finawaliwannaladzina sabbaku nabil Iman wala tajjaalfikulu binzina amanu robban inna karoufrohim Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, nyun ka welasan panjenengan ya Allah, jenengan tetepaken iman Islam ya Allah, jenengan tetepaken iman lan Islam ya Allah, jenengan kiyataken iman lan Islam ya Allah ngantos akhir hayat penjenengan paringi husnul khotimah ya rahman ya rahim penjenengan bika manah ya Allah panjenengan kuyang panjenengan sirami kanti hidayah ya Allah penjenengan dadosaken kaula panjenengan engkang ahli taat tawakal amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisiril fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash al mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad.